Waduh. Kuwi Lujeng Dalu, Mas Yudo. Lujeng Dalu becange Bu Mas Ocil. Siap, selamat malam, Bos. Waduh, pinanggih melih wonten Beji. Oh iya. Talun, Bos nggih. Oh iya. Lek warga masyarakat Beji sakiwa tengene kepung ngeten iki kalih njenengan mboten asing malih. Walah wong kula teng Talapan Dangu. Ha nggih. Yo tekono wong kene roh laku omahku Talapan, Bos, tuku rong omah. Poh, poh. Rong omah wis tak tuku. Nggih apa rong omah mbok tuku kabeh? Omah doro lho, Mas. Oh, akhir omah tenan omahmu. Omah doro. Niki teng giyane bapak. Bapak Mulyadi. Lho, Bapak Mulyadi niki kagungan kersa napa? Lho, mantu. Malah kok daleme sewepi ngeten. Kok kurane apa-apane ta? Daleme sing kuwi lho, Mas. Sing pundi ta? Iki lho, iki lho. Walah awake dhewe dandane nang pojokan kono. Jare kula sing lali aku yo. Lah sampean iki piye ta? Sampean larang-larang tanggapne kene ora roh daleme jenengan. Ya wis no wis masuk lho, Mas. Nggih, niku lho daleme Bapak Mulyadi sing sing nggadahi pom bensin pom ini ta ya iki lho toko ya bunur bukarane bunur toko oh bunur toko lho Pak Lan ta iki oh, oh ya ampun Pak Lan jaran ta iki termasuk so Pak Lan jaran iki lho apa Pak Pak Lan Pak Mulyadi atau Pak Lan walah Pak Lan kagungan kersa mantu panjenengane Mbak Rizka Elanda Amelia pikantuk kalian Mas Ferry Ardiansah di samping mantu ya karung ulang tahun nih siapa Pak? Tewel ngarep wih lho alah tewel cowilik cilik waduh masa aku wala mau mungkin ini kira kaya gonku nulis dikai kebo lho Pak kebat berongsong berongsong akhirnya aman gunamu akeh codot toh codot apa yang codot dasi ireng kuwi nak gonku termasuk kuwi kuwi codote niki mantenan nggih Bas ngeten lah nggih pripun pripun ngeten apa kita awak edw ingat lagi mah sampe ntar eh rasa gowaku rasa kita-kitanan maksudku lek ditimbali yang ditimbali kadangkala singkatan band ini dalam rangka ulang tahun kemerdekaan RI apa yang kita suguhkan untuk warga tentang ulang tahun kemerdekaan RI lek tentang pernikahan ngeten iki sedikit banyak ada kata-kata mutiara nggih mesti enten dan keluarga besar Pak Lan larangan perak ae lho mutiara kelarangan sampean iki enak kese omong-omongan sing uwas omong-omongan sing penting ngono lho kata mutiara iki kok uwas barang sego opo piye uwas iki beras lho uwas iki tumbas sing baku sing penting oh lah ngomong lak penting lah ya didongane muga-muga temanten sak kloron tansah pinaringan berkarah hayuning Gusti dadi keluarga sing sakinah mawaddah lan warahmah amin Allahumma amin amin enggak lebih kantuk momongan sing putra saleh sing putri saleh iso migunani tumrapmu sabangsa lan agama amin jroning Quran hadis wis enek sing dawuhke Mas wonten umpamane ning napa niki wonten Quran sampun dipun aturaken wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'alna bainakum mawaddata warahmah inna fidzalikal ayati lihaumi watafakarum pucet ini terus abang lha ngopo sing salah kok Mas akeh men to Pak ora iso kowe ora ngerti ra tekan wing ilmu iki iki mondoke lho paling tidak rong dino lho mondok iki yo 10 tahun napa lho aku wong pinter kok wong pinter rong dino wis cukup aku rong dino pinter langsung nyandak isine apa Pak setengah tondo kuasaning Gusti diciptakne pria lan wanita lanang karo wedok supaya urip pasang-pasangan bangun keluarga sing sakinah mawaddah lan warahmah aman penuh kasih sayang lan entuk rahmating Gusti kaya mangkono tumrape wong-wong kang padha gelem mikir iki dik kuwi lho Mas ora tekan sebelum awake dhek iki guyon-guyon kata-katane Mas Yuda itu sangat mengena tur to ndedonga lho Mas ya guyon ning ana watonane ana isine utawa ana intine ora mung guyon lek sliramu pendek nek awakmu njajal kata-kata indah apa kata indah apa bahasa Arab apa ngerti wong alibatae rapal kok lho ora ning ngono lak ngomongi mantan ya lak kula niku nggih ngertos mawon lho Bos. Upamane. Sampeyan didelok teko gelegerku ni sapa ora jajal? Lek sak lek rumangsaku sampeyan ki pinter kok, jenius otak. Ning dari postur tubuh ndak meyakinkan nek jenengane wong pinter. Gak meyakinkan kowe, masare kan rupamu kaya takir plontang. Kaya rupamu ganteng-ganteng ngode ora meyakinkan lho jadi dadi wong rupamu kok tempe bengok ngene kancane lah tapi aku kan pantes upama nganggo apa nganggo surjan nganggo blangkon jarian ketok pantes lah kowe nganggo blangkon deloken ta piyuh piyuh sirah iso kaya pincuk pecel
pincul lambemu tenan kok malah. Jajal ora pantes iki, ora pantes nglanti kuwi. Manten lanang karo manten wedok. Niku kedah saling sama, harus menyatu. Cara wong sok-sok nuwun sewu, nak manten lanang ki enek klerune, sing wedok kudu iso benerne. Tur lak manten wedok ki enek benere, sing lanang ya meneng wae aja nganti nglerokne. Kudu menghargai. Nggih, no saling menghargai. Al insanu mahalul khotok wanisian. Lha ya ampun wis masalah. Banyak kotok. Ya ampun hebat matur nuwun. Catetanku mbok waca ya. Uang ki mesti ning alam donya ki duwene sifat loro, lak ra bener ya salah. Nak bener ya aja dibener-benerne, lak salah aja nganti awake dhewe ki nyalahne sing wong sifate wong loro ki lho, loro tok lho, sebener salah. Sampeyan ya ngono, dalang sewengi sok-sok enek klerune, sok-sok ya enek benere. Niku lho, la haula wala quwata illa billah. Ya ampun, wong kok isik metu neh. Apa? Ih, matur nuwun wis tak waca. Ya. Sesuk aku gak ada catatan to, Mas. Lah, ra nutut. Wong ki awake dhewe sak kuat-kuat tok. Sak kuat-kuat tok ki sing kuat kuwi Gusti Allah ora. Lah, kaula wala quwata illa billah. Artine apa, Dik? Lho, kuwi artine apa to, Pak, sing kuwi? Lah engko ora SMS neh kok kowe jangkrik tenan ndi. Artine wis mbok omongne. Lah, ya iki mah lho. Heeh, sepira kekuatane? Ora ana daya. Ora ana kekuatan kejaba saka paringane Gusti Allah utawa saka ridane Allah. Lho, kuwi lho, Pak. Rungokno sampean. Sing kotok mah apa artine, Mas? Lho, ya wis tak omongi to mau. Wong iki duwe sifat loro, lak ora bener ya salah. Oh, ngono. Angel bos iki bos. Kulo bani Adam khotun. Sing aku anak turune Adam ki mesti duweni salah karo luput. Genah kuwi bos. Apal apa ora? Ndak ada. Lha iki kok iso nyeneni kono lho, kok iso kono ki lho. Porsinya sendiri-sendiri nak kono ki dalang tegese ngudal piwulang, piwulang sing luhur kabecikan sing apik dinggo sing elek ditinggalke, awake dhewe dagelan menghibur para warga masyarakat. Tur ngeten Mas. Yen kula duwe panemu, ciri khas dari daerah itu kudu digunakan. Maksudnya nopo? Umpamane ngomong apa jajal? Ngene. Piye? Loh. Ojo. Jajal. Ya mlehmu takon iki ya aja kaya ngono, iki dalang iki. Artinya kita padane ing daerah Tulungagung. Nyapa. Ciri khas Tulungagung kuwi dudono. Padane kata-kata engke, duwowo. Duwowo. Ya suwi kan mesti ngono. Ora beneh. Ah, kuwi tata tulung. Kuwi kata Ponorogonan umpamane sing arti daerah Ngawi iki umpamane nek ade tanggapan ning Ngawi. Ngawi. Kuwi ya kata-kata Ngawi iki ya dudono. Kata-kata wati umpamane koke. Ah, ngono ya. Tambahi oe, koke oe. Ah, lek kon anu sapa Banyuwangi piye ciri khase? Enggak nek kono bisu kabeh wong. Mriko niku gak iso omong. Kok iso takon ning kono lho, urip kuwi saiki ning kene lho, takoki ning kono lho. Paling tidak sore awake dititipi. Ciri khas, ciri khas Banyuwangi. Ora mungkin ning kono ra nek wong sugih. Ora nang gak payang ra iso. Alang larang ora karo-karoan wis iki. Lah ngene jenenge awakmu padha karo merendahkan harkat dan martabat daerahmu sendiri. Wong ki nek iso kudu ngunggulke daerahe. Contone kaya Pak Eko mewakili daerah Tulungagung. Dheke memasarkan pariwisata kebudayaan yang ada di Tulungagung supaya dikenal ning manca negara. Ini termasuk pahlawan iki berarti wis memperkenalkan budayane Tulungagung. Lah nuwun sewu padha lah ngene aku omongane using apa ngerti wong kene. Wong gen aku iki ngomongi sapi iso sapai. Ngono kuwi ya. Kali iki lho kalai. Aduh, Bos. Sapi, sapai, kali, kalai, siti, si Pak Doi nyapo. Lah nyapo to wong ya. Siti priyo dadine krampul-krampul isu-isu kok tak tapuk lambemu tenan kowe masamu. Wong ae, wong e mulane nuwun pangapunten. Tulungagung niku sih, Mas. Tulungagung niku lek cethuk kancane. Wah, Mas Percil pah gacekane suwi ndak temu, Mas. Lho, kata gacekan apa itu? Gacekan itu. Gacekane Pak Eko iki lho. Ngono to, Pak? Oh iya. Mbok sumpah ra ngerti aku piye, Pak, piye, Pak? Ya ngono iki kata Tulungagung iki gacekan iki apa tegese iki? Tegese pun apa? Mboten mboten kaya. Lah mboten enten. Mboten enten. Berarti kata keakraban. Lho, contone berarti kaya wong Surabaya, Pak. Pripun? Wong Surabaya itu kata akrab nek petuk kancane umpama aku pernah. Lho, Pril, piye kabarmu? Jancuk, piye kabarmu ra petuk? Iki. Akrab dek, piye cok kabarmu cok? Raimu. Lho kancane dipicok-picokne kok. Lho. Ngene lho Mas. Gak ngerti. Ya apa ya benah ngono kene ndur Pak. Tau nang Surabaya kowe Surabaya itu cok itu keakraban. Kowe petok aku misal kadang aku gak nesu jajal nang. Hei, ayo muni yo. Piye cok? Lah, apa-apa.
Gak apa-apa cok, sehat cok, kowe piye cok? Apa-apa cok. Ora masalah. Sumpah, bebas. Aku gak ngerti tenan Pak Dok. Surabaya itu akrab. Cok. Lho, he. Piye? Piye aku ra roh. Aku ki ra roh. Tak antemi tenan. Lah aku ra roh, sumpah to. Aduh angel. Lah setia cok yo. Aku ora pengen dihargai. Ning biasane nek karo sing lebih tinggi, oh. Sing usiane ku ya rada alus titik. Maksudnya kata-kata oh. Cuk sepantaran, papan gawa empan nek usiamu karo usiaku sepantaran ki cuk gak apa-apa. Mosok karo Pak Eko cacuk-cacuk. Lah aku ora roh. Ning lek akrab ya ndak apa-apa lho Mas Ian. Lah akrab kan kono sepuh, persine lebih tua. Oh, alah gak oleh ya. Ora oleh. Ya cekane tenan. Agak roh iki aku. Nah tolong aku kan bahasa aku agak roh iki. Walah wonten-wonten iku to Pak. Nggih. Bahasa keakraban aku kuwi. Dadi aja dianggap misuh, aja dianggap kalimat kotor. Ora kudu. Merkene bahasa akrab. Akrab siji desa mawa cara negara mawa tata. Perbendaharaan bahasa iki masing-masing daerah ora padha. Ora padha beda-beda Pak Daya. Beda to. Sok-sok dikone omongan kono kuwi wis apik ning kono urung ketentuan ning kene apik. Ketrima. Terus sosok ning kene iki sing apik urung karuan ning kono Surabaya iso nampa ngono lho cuk. Ning ya aja kerep-kerep raimu. Kowe iki wis ora ngerti opo. Oh, lha pas aku ya ora ngerti lah ngene akhir ngerti aku. Lah iya ben paham memahami bahasa enggak cekane ngono-ngono. Tur meneh tembung kata-kata kotor itu garek le mengungkapkan Mas. Nggih, le mengungkapkan kita itu dengan kelakar dengan guyonan. Mungkin ndak menyakitkan. Ndak menyakitkan. Kata-kata iki mergo saka marah. Mumpung ngene iki lho Pak Dawe dhewe iki lak dadi apa tontonan ya dadi tuntunan. Tuntunan kebak tatanan sing sarwa tumata. Iki diomongne lak ngene iki kudune ning ndi lak ngomongke iki kudu sing genah. Papan gawa papan. Ngono to Pak? Iya. Ya cekane wae kok. Ya aja mbok bolan-baleni. Oh enak. Oh enak. Desa tak telon Pak Eko piye tanggale sakmene gacekane tadi. Enak jebule. Niku mbenak kula kula bahas kali sesepuh bini sepuh. Sampun Pak nggih. Nggih. Berarti dalam kamus bahasa Tulung Agung. Kanca-kanca dalang. Kanca-kanca sastrawan, kanca-kanca pedalangan membahas masalah. Jadi tembung gacekan iki apa? Mboten wonten. Lah artine napa niku? Mboten enten. Ya artine keakraban Pak Dok. Keakraban. Oh berarti tunggale cuk iki mang ya. Iya. Lah cuk ora tegese Mas. Napa? Cuk niku enten tegese. Enten tegese. Cuk niku CUK. CUK. C niku cakep. Heeh. U niku ulet, K niku kreatif. Dadi cuk niku cakep, ulet, kreatif. Sami kali sampean niku nggih termasuk cuk Pak iku. Iya no. Cakep, ulet, kreatif. Ngoten lho Pak iku. Ya cekane gitu. Ah. Ola wis ndak iki mung sekilas mawon. Nggih, namung sekilas. Kuwi omongan guyonan Pak Dok. Ora dikek tenan. Jimo intine. Intine wae aja nganti wah, kowe kok miso-miso. Jebul kan enggak. Ora awake dhewe kok ora iki meneki pangerten. Ah, ngono lho. Mbak. Dik, apa? Iki aja suwi-suwi. Lah sebabe dilungkas iki sing kancane dhewe sampe dibeleh dilungkas wis bodho wis. Anu to dul kurban to. Kowe kurban apa? Brahman. Ya aku tak korban ini cedak lho Pak, kira asal mulai gue ini pasar sapi, bejines payu terus dinyang uang paling ora. Alah noto ke pitu seket kaya ngomong gak pepi ngomongan ura penak jaranan, jarane jaran peci jaranan, jaranan, jarane jaran peci Gendalu Mas Eko. Wilu jeng dalu, jeng Lusi. Sehat walafiat GKP Limbon. Sehat sehat mawon. Nah.
priyayi putri kok lain jemenake masa ngene. Tan saya dangu saya ginu-ginu. Nggih. Tadi lemo maneh nggih Mbak Lusi. Ha nggih, mbok menawi niki rah di ngenes. Nggih, ngesne batur. Kula mau kok ngireng kados jedemit. Wonten swantene kok mboten enten wujudipun. Ono suarane rono wujude. Apa cel? Toc. Piye kabarmu ya Allah, Cuk? Lho. Ngantri tenan. Pak, lho Pak. Ya ora apa-apa to biasa to kandhane Cuk itu keakraban. Yen Lusi gacekane. Lho, nek Ponorogo ora gacekane. Apa? Eh, Mbak Lusi ya ampun, Mbak Lusi delok jaran. Ya Allah. Kuwi ya, ki Ponorogo. Oh, beda-beda. Beda. Beda. Ora apa. Apa? Ora. Aku mau ngomong kene ora usah awakmu engkres-engkres. Ngantem ning beci didol. Rumangsamu apa? Rumangsamu kok ning beci didol. Memang ngrasani aku ngomong duwe kanca Brahman sesuk are dibelehne. Lah profesor bodho kurban dirungkas lho iki. Lah umpama aku dikurbani gek wer ngopo, he? Pring golek turane gaji ta, Dik? Rumangsamu. Sing ndek aku to, dagingku sik payu kena. Payu dikurbanke. Timbangane cebok. Dagingnya akeh. Mbang percel. Paling ora enak. Suike. Suike salok doyan salok mangan mutah. Ngono lho. Iya enten ana 2 taun wis dadi bangkak aku ya. Kowe rumangsaku orane ngono lho Mbak. Orane ngono sampean muni kene yo ora SMS aku biasa SMS. Nyapa SMS? Biasa kan duwe HP. Gak. Yo duwe. Duwe ra nek tang Vivo enek. Aku yo tak wales no. Ora ning ngono. Dek ben dobel ra gelem SMS aku. Rumasane kene katokane urung kono Douglas sore sepunggah rumah aku. Waplok ngono. Operasi keras aku mbok tinggal. Waplok. Oh, saiki tak bales ning. Waplok ngono ae. Eh, tenanan iki lara iki. Ora apa-apa. Hei. Kebantar. Ya kok dikek kempel, Dik. Ora ngerti nek percil saiki jandel iki ora ngerti. Ora roh ngono iki. Apa iku? Suwi ra tau ketemu apa direken aku saiki suwani tok isine aku. Jandel iki apa? Riki. kebal jentel senjata tajam iki ora mempan kena percil lho dibedel wong lima gak mati ya lho liwat to ya cil ya iya nguyu nyeleweng ngene tok kebal kowe kebal kowe lho wong kene paribasan gawa pacul gawa motik gawa boding paribasan arek macul kowe gak mati cil lho bongko goblok ya nek para kuwi didol ning ngarep kono lho saiki ora usah permusuhan. Ora. Kita cinta-cintaan ya. Ibarano tanganmu lho. Ibarano kaya abdine awake dhewe bendarane. Kok ngono? Iki tak atur saiki. Mas Percil iki andum katresnan karo Mbak Lusi. Ngono. Alah. Ah paling hei, paling aku dadi patung kuwi. Ora. Alah, aku wis tau aku tau ndelok ning YouTube dalange ya iki lho. Apa iya? Wah, masa dadi patung nek. Oh, engko diatur ndak dicetekne patung. Oh iya. Lah dipatung diore-ore lho padha ning YouTube ya. Tahu aku ndelok ning YouTube kok. Kula kali niki. Oh iya di anu, ya. Dadi ketok indahe ora selalu tukaran. Niki kula dados napa, nuwun sewu. Lho. Sampeyan dadi Angkling Darma. Dah, priyo kelekne aku. Didapuk api ndak gelem. Kita paksa ora apa-apa. Kita dadene anu minak jingga. Alah kesuwen dadene jaran lek ya wis. Jeneng apa? Ya ora apa-apa lah aku jaran lanang aku jaran wedok ya masuk tok nang sini. Minak jingga oke. Iya. Dayun. Sapa? Awakmu lho. Awakmu ke iki mang dak dayun. Lah kok dicak noprak. Ora wit ngerti ya. Biasane wit ngene tok. Oh, dadi wit nang. Saiki dadi gak dayun genti. Iki dadi apa? Dayun. Timbali bendaramu. Ah, sampean dadi anu nduk. Anu nduk, Mbak. Nggih. Iya ya, Kang. Wae to puyengan. Sampean anu, kowe menak jingo aku ndayun iki puyengan. Nah, puyengan. Cek nek dapukan wit sampean nopo ribet. Eh. Ngawur udah lah. Dayun. Dawet. Bose. Ya wedi engkol kowe. Dawuh bose. Iki ngono awake dhewe ape budal ning warung. Taman Kaputren. Nggih, bose.
Godhong waru bolong-bolong. Rupane ayu moblong-moblong bose. Ngono ya ya. Iya bose. Godhong waru bolong tengah. Rupane ayu rasa bau mah. Masuk tok ya. Iya bose. Godhong waru bolong pinggire. Rupane ayu ketok pinggire. Dayo. Dawa bose. Iki enek bocah ayu. Inge bose. Bose. Jangkrik kenapa gue tuh nadamu aja podo karo aku gak ini kerjanya chemistry gini gue capek gini sing ngatur aku lah sing ngatur aku ndak rungu ini harapnya budal yang Taman Sari nemoni ini karo jenenge Paito Buyangan Paito Buyangan Paito Buyangan ini jalan cetuk karo Damar Wulan lah HP ini mesti Damar Wulan ini siapa bantuan iya Mas Yudho ngerangkep Damar Wulan jadi dadi Dayon ya dadi Damar Wulan gue double sama bayarannya masa kalau kita dapet loro loro ndak apa-apa bisa apa ya bisa loh bisa jadi kok gak bos kok ini ngonok wih loh hapalannya merah wih api-api ya di tok nih ayo sik gue tekonnya oh tekonnya minak jengok keri sik omong-omongan gue kali anu kali Puyengan Puyengan duduhnya wadine kekuatan minak jengok ini gini godong si kuning di duduhnya ngar Damar Wulan oke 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 ini Damar Wulan ya Damar Wulan tek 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 iya Kang Mas suwene awake dhewe lumaku ana ing sajroning taman makam pahlawan. Taman Caputra cuk. Sik suarane ndak penak. Sing rodok wibawa jroning lumaku. Ngono lho. Wibawa-wibawane ketoprak kok jroning. Jroning. Jroning lumaku nang taman Sari. Suarane ngebas-ngebas. Lah suarane iki diempuk-empuk ning. Suarane tuntulno lho blok-blok suarane. Eh kok kok malah nerokne iki jare jare kok nerok. Tak pareng Jan. Sriwan. Diajeng wae to. Diajeng. Wonten dawa Kang Mas. Lho, terokno suaraku. Nerokno suaraku, suarane dalane. Diajeng wae to. Diajeng wae to. Apa sliramu uga nandukake tresno aja men noleh. Hah? Wis aku maca iki. Pripun? Juruning sliramu caket kalian pun kakang opo sliramu tresno tenan ngono cara kasarane jroning sliramu caket karo pun kakang opo sliramu tresno tenan suaramu kok rapi kaya mburi kae baleni neh ben jroning heeh jroning sliramu opo ora tresno marang aku Kang Mas Angling Darmo iya ya tresno kawula namung dumateng panjenengan estu Kang Mas iya pancen kaya mangkono inggih Kang Mas rinten kelawan dalu kula tansah angen-angen dumateng panjenengan mula kang sapa kuwi Yayi Puyengan ayo ayo mote bob lakune Puyengan kok kaya ngetril-ngetril lah Puyengan loro udun lah wong saiki lho sing sapa niki Angling Darmo e wuto saka Damar Wulan apa Damar Wulan e wuto kok ya kena apik kok ngendi aku bakal nggowo sirae minak jinggo panjenengan estu bakal tak suwitake ana ing Majapahit sik engko sik teko pengapesane minak jinggo ki ning endi Yayi Puyengan inggih kula wonten dawuh sejatine pengapesane minak jinggo kuwi apa Kang Mas estu panjenengan pengin ngertos pengapesanipun minak jing iya kaya mangkono menika pentipun dudut ngetene mawon kuwi ora mek winak jinggol tok anggere wong lho. Lah ning ngendi tempu di anu? Ning godho mesti kuning. Godho mesti kuning. Lha pengapesane minak jinggo menika wong sing wes. Eh tamu iki kowe kaya pace. Iki maca apa? Ora enek klambi. Lah iki lho apa iki apa iki jawabmu apa? Iki kono iki minak jinggo campur nyuluh kodok ya iki. Elah rene klambi enek-enek. Minak jinggo kok iso kaya tambal ban iki lho. Sak nenek. Wis, ben iki meno. Yo yo terus-terus kene berlanjut. Sak nenek lho Pak lah. Napa niki teko kok masalah pengapesan? Heeh. Godho wis kuning. Ah, terus kene Dayon. Ayo ayo ayo. Tuk tuk tuk. Ya Dayon. Sapa? Ora ono. Liya sing dadi pepalange kejaba mung minak jinggo. Monggo monggo panjenengan. Hajo
aduh. Kowe sapa bocah lanang sing ganteng? Kok wani mlebu ana ing Indomaret? Taman Keputren, Taman Paralingga. Taman Paralingga. Sapa jenengmu? Ditepungake ya aku Satrana Majapahit Damar Wulan kang dadi aranku. Sapa? Damar Wulan. Marlan. Damar Wulan, ora entuk disingkat. Damar Wulan. Kowe apa ora ngerti lah iki bojoku, he? Bakal tak sutak kono Majapahit Pilangka putri bayongan. Ancen kowe wong kurang ajar. Gacekane Damar Wulan ajar. Ora enak gacekane renek, blambangane gacekane gak enak. Ora enak ketoprak gacekane. Gacekane. Kowe kurang ajar, kowe wani karo aku. Kok sampai bojoku mbok gawani ngalor ngidul. Ora bakal mundur sajangkah manut kowe bakal tak rangket tak suwitake ono ing Majapahit. Moh, wong kencana wungu wae karo aku ora wani dadi siji, ora wani ketemu karo aku. Apa meneh awakmu sing bocah sik cilik? Yen ngono kowe kang dadi pepalangku temtokke ing papan kene kowe kowe wani karo aku. Kowe wani karo aku. Sik to, dayune ora ndang dicangu. Oh iya, dayun. Pak, gane awakmu dayun siji. Dayun kene lho. Mosok ngrangkep. Iya ora mau penawi iki tok. Dawuh bos e. Iki ngono enek bocah lanang. Bocah kurang ajur. Ajar goblok Yun. Kedaipun dipun pecah iki mawon. Kowe wani apa ora? Kula batin maju nek batin dipun pecah iki mawon. Bulan. Ot lan ae lho. Kowe wani karo aku? Sing tak pedeni apa? Berarti kowe apene mateni aku niku. Kowe sing dadi pepalangku bakal tak patenno ning papan. Hei, Dayun, dapuh bose. Dadi awake dhewe ning kene iki ape dipateni si Damar Wulan? Damar Wulan kurang ajar bocah iki bocah ndi? Damar Wulan, dapuh bose. Yun. Hah? Aja mbok ubang-ubengne jangkrik. Kayak piye ta? Yo wis ngene lho. Oh iya wis oke. Kowe wani karo aku? Dayune digedhong. Iya. Wah, dayune mlebu ae ya, Yun. Nah, dik. Wis. Ya. Kowe wani karo aku? Sing dadi pusakamu. Tabuh kenong. Godo wesi kuning. Karo. Apa kuwi? Senter. Godo wesi kuningen. Sing dadi pusakamu. Mosok kowe iki. Godho wesi kuningen iki terus mlebune ning mah karo liver goblok. Kuwi penyakit. Kuning. Godho wesi kuning. Kowe pancen kaya mangkono ing Taman Paralingga kang dadi seksine kowe aku kang tumekan ning pati. Kowe meneng kowe. Ya kita baturane ya. Lah aja kok meteng, Dik. Eh cek tantangan, Dik. Ya. Palaran. Moh. Heh, ndang dut teh. Loh, apa? Perang kok dandut lho. Bene to bos ben rapodo karo. Kok rekreasi. Iya lah. Lah dayon kentir kuwi. Perang lho dandut. Damar Wulan. Damar Wulan. Damar Wulan kowe mulia. Kowe mulia. Kowe mulia. Kowe mulia mararana. Minak cinta. Minak cinta. Kowe iki yo arep tak pateni. Guru Bismo. Iya lan. Bakal tak pocok jangkamu tak suwitake Gustiku Ratu Kencana. Ora bisa aku sik duwe iki. Temtoke papan kene. Kowe apa aku kak tumekane nganti. Iya lan. Bos sampean dadi dayune, Bos. Dayun. Ae dawuh lurae. Kowe menengo ning ngandinge debok ae ya. Asem. Kaya penting-penting kok ya.
ngene ya, Pak. Wis sing bagian iki to. Aku sing ngene sik. Oh, berarti nendang sik. Lah iya. Dayon. Eh, kula lurae. Aku ngejelek ping pindho. Dayon, pripun urai? Senep. Ah, tak pateni kowe saiki. Terus yang mati sapa, Pak? Kowe mati. Kowe mati. Lena, Lena ngono. Eh, iki pusakaku. Bim salah bim mabrakadab. Wong wilaheng sekare bawono langgeng. Seryet. Merulan karo minak jenggot dame saren aku nggawa bonange kowe nggo tutuke wong loro bakul es. Wis Mas, wis Mas. Ning apik, apik sewa. Apik opo kancane wong gendeng apik, apik apane kowe. Hae kowe gecek ana tenan ta. Wes saiki dirungrum. Yo jumbo karo sing tak sunau. Dadi Gong rapine Gong. Aku pengin Mbak Lucy Gandeng Mas Petil orang selalu kita bertengkar tapi kita damai. Damai, damai. Ungkapan rasa Mas Petil diungkapnya karo Mbak Lucy. Wah, ngono. Gombalin sopo iki. Eh, ngene. Iki gombalin sopo mbok goreng memang. Wah. Lah iki wae penonton kok. Kaose Pak Eko kok. Yo. Linting. Wong koyo gak penakno ta? Eh, aku sing ngene. Kok koyo kirek dicepot sene. Lah iya, wis karo mlaku. Dewe kuncine sopo mbok? Kontake tukang kibat. Duh wong ayu. Woi. Duh apa duh? Duh. Lah kok duh? Enggak duh. Lah wong guweng. Irunge mekrok. Iya jan masalah. Eh lek lumrahi wong irunge rene ya iki kok jengat rene. Jengat tadi bolongane ombo. Tak idoni lho iki. Kang Mas? Iya dia. Kang mboten pinangge sapun kapan sangat raosen manah kula Kang Mas. Oke. Okay. Apa enak to prauke ya penek. Iya Pak, iya ora. Iya ya. Iya ya iki. Panjenengan wau sampun kawula cepakaken daharan wonten wingking mriku abdi ingkang ngurusi lho Kang Mas. Lho. Masa aku jijak nah. Iya ya. Tetep melok awakmu. Kira mbungan toprak ndo aku jijak iya. Tulung Agung. Tulung Agung kurang pemain lah ini Damar Wulan tadi nih Damar Wulan apa mau abdi? Mbah Gondo mau sopong orang enak Pak enak apa mau yang bisa Kang Mas monggo iya. Penjenengan gandrung kula Kang Mas piper ngoten dahar wonten wingking iya. Sampun dipun cepakaken dateng abdi menika wonten krengsengan kebo sak telek Kang Mas sing enak krengsengan telek lencung. Oh, sampun kula cepakaken semur klethong. Iya. Monggo kalajengaken Kang Mas. Sabda palon. Kuwi lho sabda palon kuwi. Dawuh, dawuh. Ya ngono. Wis dadi sabda. Damar Wulan neh. Lah mung nek jinggo iki Damar Wulan gak mesti. Lah iki toprak sing B kok. Sik, dikat iki. Wis ora nang ketoprak-ketoprakan. Wis ora. Ora nang iki, Bos. Wis. Lho ora omong. Minangkane pamundute tuan rumah. Oke. Iki ana susuran pamundut Mbak Lucy kudu jengleng caping gunung. Wo. Gendinge langsung. Pak wis lah. Ora sida tembang kangen caping wis ditutup ae. Ora sida toprakan. Jarene pendapatanipun kurang toprak batal. Arte sak gembenjing. Ora gelem bayar Dik, brosot ta wong-wong. Mentu karcis angel. Saban bengi. Nyama
Pak, saya solan dagel ngenan, Pak. Oh, penak. Lusi juga dijengkleng no, Pak, ndeleng to ya. Jajal Pak ya. Mah. Lah mboten nimbang lho sinjengkleng, lah kula sinjengkleng niku gubedhi lah niki namu sak pitak niku. Sinjengkleng cah cilik. Kejaba nek sinjengkleng aku. Oh, sampean potongane ganteng gedhe dhuwur. Kayak maling. Kowe ngomong apa ganteng ra kok modelmu gak ikhlas. Kowe ngomong ganteng gak apa gedhe dhuure lho gak ikhlas aku. Modele semeter kotor kok ngaku gedhe dhuwur. Upamu galon gula. Galone galon sembundel. Yen mamate namung karo jendur kuning jendur kuning iki lho, wong sombong iki ngene iki tengere. Jerene ganteng. Wong ngomong sik, jerene ganteng gedhe dhuwur. Lah dikodhok karo Bagong ngene-ngene, ngene-ngene. Lho opo? Ora ora ora. Kabeh karek dasare. Tak mampu dikawula. Enak aku, aku. Lho, alah opo krasa cah cilik ae. Lah ora krasa lek ping 5 susu ora senep. Gambang. Jan rasopan. Masa bokonge wong kok digenekke. Ora digenekne gak apa-apa terus guriti. Inting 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 inting. Ora. Ora, Pak. Ora bokokon. Bokokon wae. Inting intingen, Dik. Ngono. Pak mule ra wani ngene kok. Kambang. Mbak. Mbak. Mata. Weduse kreminen. Gak aku. Haan. Ya ampun. Pak, ini Pak, ini Pak. Wong wedok mbok tumpak-tumpakan. Eh, delok wayang bain. Wah. Kabur. Kayak dalange Pak Eko sing disoko, delok wayang bain, delok wayang. Ucah. Piye karo Pak? Kowe iki lho, sesopan santun mulu ora tau mesin iki. Eh, ngene lho, maksudku ngene, Le. Wayangan itu tontonan juga tuntunan. Wayang tontonan juga tuntunan. Awakmu wani numpak Mbak Lusi. Mbak Lusi kok tumpak. Apa rumahmu yo dal ngene? Surane. Lah kok ngono kuwi rumah samu? Heh? Nyapa? Apa aku ndak milik rumah samu? Iya. Mangsane. Wis sepurane Pak Dong. Tumpak-tumpakan. Eh jarene. Kowe urung enak apa-apa malah kesusu. Pengen lho. Ora, Mbak Lusi bareng saja kok muapan cingkrik. Lah mboten ngertos niku lek madhe mangkring ngoten kok ya. Lah mundur-mundur kancane ora kuat. Ngapa aku mundur? Ngapa aku mundur? Tendang tendang. Ning ngene ngene. Lah sithik nanti kendangi Bagong kae ngopo? Ya ngene ngerti yo gentinen sing ngene lho. Kan menyesuaikan kendangan to, Mbak. Sithik menyesuaikan kendangan. Ping ngono. Ha. Aku gak sopan ning mburi. Ora sopan nang arep. Iya, gak apa-apa. Eh, ngono lho. Ngopo ning ngene ngene mbok diganti lho, ngene lho. Oh, iya, Mas. Tang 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 tang. Lho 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 lho. Hei hei hei. Se. Atuh kula. Ayo ya, aduh sik ya, aduh sik ya. Nantang-nantang aku.
Aja mbok lulu, Dik. Ngono masamu mbok kira ora demeni aku. Ora ning ngono ngene iki gawe tontonan gawe tuntunan sama ngono. Iya wis. Rasane. Sepurane. Sepurane ngono. Gendong. Njenengan ya kowe. Ngono nang kene aku. Apa? Apa mau? Kowe ngisi-ngisini masyarakat kowe iki jane. Apa wae? Apa wae? Dedek-dedek nang kene apa? Apa kowe? Gawa apa kowe gawa apa? Ngiliki iki. Wis sumpah ra nggo dhuwit ra nggo apa-apa lho, Pak. Ngiliki iki. Sang apa kowe? Misal. Sumpah, Pak, ra ono. Lah iki apa? He, hah? Telur puyuh. Kambing. Pacita. Apa? Hei. Ah!
Terima kasih. Kami sangat nasi kok.